yo, foto Ronald. Yo. Oke, siap. Oke. Arep acara mangkat kewe do mangkat. Kenapa ora? Saiki usung yo saiki. Usung wae. Yo wis lah gampang. Yo ngopo iki ne? Iki ayo kemarin kacang-kacang jeneng bale. Ya yo, maksudnya iki ngopo iki? Iki bebas. Kalau tidak anu satu sangi iki. Weh, kaya lho. Iya, aku malah Yo aku salah. Yo wis bisa aku tak salah. Gampang kok. Gampang. Itu lho ya. Iya. Wis arep mlayu mangkat deh. Yo. Ayo sampe tak makan yo. Yo wis. Ngomong mau. Yo, suruh ngocek kedane. Ayo. Jogja. Yo sepenting akeh ceweke lho. Lah aku pengen ning pantai ge. Terus berarti. Oke. Lah aku ora dolan ya, Bos. Lah yo wes ayo ya. Can you hold up? Don't need no coffee yet. Got no makeup. How do you look so fine? Bust up, bust up. Then I make you run. Stay a minute, another minute. Hold on a second. I love this moment, yeah. Semilu yang dulu biarlah membiru berkarya bersama hati. Yo nek utaran dhewe iki ora asik ya. Ngopo iki? Kuwi yo Mas. Dikasih nanti. Halo, kowe ning ndi? Denean ning omahku gitaran. Ning bale. Oh ya wis. Apa aku ning bali wae ya wangi cacat. Song-song karo urus sesuk ya. Duh. Tak pikir-pikir jane ya yo salah. Iya ya. Ning cacah sedo gelem nampa aku ra ya.
ini adalah terakhir bagi kita, tapi ini bukanlah menjadi akhir bagi kita semua. Karang Taruna Pramudia Watu Belah. Maju!